ngadakno kekuatan Praja Ngamarta. Werkudara Janaka wis kelakon tak jala sutra. Mara saiki apa sing tok karepake? Pancen wiwit biyen mula aku ora seneng duwe mungsuh. Yen pancen Yai Werkudara Yai Arjuna wis tok jala sutra. Babar pisan Puntadewa kelawan kadangku Yai Kembar. Aja disisake mara gaging kalbelan. Wah, malah kowe pasrah mati. Tiwas kebeneran timbang lara awakmu. Ngger.